Saderengipun kawula nyuwun agung samudra pangapunten sawetawis awit wedal punika sampun dumugi titiwayanipun panggihipun risang temanten pramila lamun Cinandra tindakipun risang temanten Putri Yayah Pustita kang maneka warna. Dumateng Bapak Wartono saha Ibu Giarti kula aturi nganti Sriatmaja temanten Putri saking Paswangi mijil wonten ing sasana Rengga. Sretata pitana nenggih punita kang aka hadi dosa purwa. Iya. Eka marang sawiji adlinuhe dosa 10 purwa kawitan. Sunajan to kathah titah ing Jawata ingkang sinungsa ing angkasa sinungi pertiwi kinapeten samigrahang. Negari kang panjang punjung pasir utara jinawih marimpah kerta tata raharja. Panjang tawa pangucape punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung. Surep sidhem permanem tanana sabawa walang salise ingkang kabiarsa hambung lamat-lamat swaraning pradangga kang angrangin babar ketawang puspa warna. Ana gondo arum kateping samirana mandya. Kawis tinggal jengkaring Sriatmaja temanten putri saking Tepaswangi. Tepas mengkuwerdi papan ateges temanten putri mijil saking Panti Busana. Nedya marak suwan wonten ngarsanipun para rawuh manjing wonten ing sasana Rinengga. Ingkang kanthi dening ingkang Rama saha ingkang Ibu. Nggih lumangsana kebak ing pangati-ati katitik saben sak langkah kendel. Sriatmaja temanten putri ngagem busana ingkang sarwa rekna hanggimba busananing garwanata. Katingal pating kalebyar pating pantorong lamun kasarsunane pandan gurung kang angrenggani sasana adi. Panyayah Kartika hasesile pernah ngagem puspita rinunce ing ukulira sinamira wonten pamindakan kanan lamun kanyuping samirana mandya pangsa gandana ngebaki madyaning pawiwahan. Endah edining busana hangimbui gandes luwes solah bawane. Sintana ingkang kepareng dados pangarsaning lampah inggih menika Dihayu Dewi Utari. Ing samyah nganti tindakipun Sriatmaja teman putih lemah gemule. Saben sak lambehan ngawe-ngawe kadang ingkang sekinten badhe kaajak sekadangan. Endah edine busana ngambi gandes luwes lae bawani lamun Cinandra cal sipating jalmu sawarna panyayah widodari kayangan. Sriatmaja temanten putri nggenipun lumaksana katingal lengkeh pindho Singalapa. Sapecak mangusa tindak gendel pangudarasaning griya ingkang dereng kawijining lesan. Rumas kumpul muni endah edining suwasana ingkang sami dipun Rinengga. Ingkang Rama ingkang saha ingkang Ibu kebak ing penggalih jeneng penggalih Amulya sing Gusti ingkang ngemrebeng dumadi. Saya dangu saya caket tindakipun Sriatmaja temanten putri dumugi ingkang papan ingkang piji. Inggih menika papan ingkang sampun Rinengga Rengga. Pangantine lampah kebake pangati-ati tanggaping sasmita Sriatmaja teman mrigya kalenggahaken minggah wonten satinggil binaturata. Sampun ketingal
Mojo temanten putih sampun dumugi ugian ingkang tinuju. Pangandhene lampah anglampaken Ciat Mojo temanten Gya kalenggaken wonten ing sasana wisuda tamba. Ciat Mojo temanten putih lenggah wonten ing sasana Renengga. Jroning penggalih hamong rantung satria muda kang dadi ganteng lenala manak mitra kang lagya labuh negara. Para rawuh saha penenggah menggah meketen titi laksana upacara lampahing Ciat Mojo temanten putri saking sasana saking tepas wengi temugi sasana ing Renengga. Pramila sampun pardana ing sakmangenipun kalajengaken jengkanipun Ciat Mojo temanten kakung saking panti pamondokan tumuju sang ngandhaping tawi wiwara. Dumateng para-para kang pinijih angesta sekar kembang mayang sakembaran kula aturi samapa ing gati saenggung diri handharaken jengkanipun Ciat Mojo temanten kakung. Dumateng bapa lan ibu, Bapak Sri Widodo kan ibu saha pranak sanak kadang ingin sami handharek jengkanipun Ciat Mojo temanten kakung kula aturi samapa ing gati saenggung diri tindakipun Ciat Mojo temanten kakung lamun kinandra Yayah hamung nyuwun sing Gusti ingkang ngamur beli dumugi tansah manggih kawilujengan. Wis binarung suwaring bangsa ingkang babar ladran wilijeng. Sampun kawis tinggal Ciat Mojo temanten kakung. Anggenipun lumangsana tansah nyuwun sing Gusti ingkang merubeng dumadi. Anggenipun lumangsana tansah nyuwun sing Gusti mugi tansah manggih kawilujengan kalis ing rubeda. Ciat Mojo temanten kakung agem busana ingkang tinaretes benang susutya. Ngagem kuluk kanegara ngimba busane sang nata katingal pating glebyar pating pancorong lamun saru sunari pandan gurung kang ngergani sasana hadi panyayah Kartika sesilih pernah. Ciat Mojo temanten kakung yenipun lumaksana katingal lengkeh-lengkeh pindho singalopa liya anggajah nguling sapecak menguh satindak kendel. Sampun dumugi egian ingkang tinuju Ciat Mojo temanten kakung Gya kendel sang ngandhaping tawi wiwara. Ingkang lajengipun sekar mayang setunggal kwarata mugi kalajengaken panggihipun Ciat Mojo temanten sarimbit. Lamun cinandra tindakipun Ciat Mojo temanten sarimbit yayah kadya padha urek. Sampun dumugi wayaning mangsa kala dumawahing kodrat. Ciat Mojo temanten sarimbit Gya netepi-teping adat widi widana ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah mriki. Adat mengku werdi tata cara widi-widinipun Gusti wadene tata werdinipun tata cara. Winastan adat widi widana tata upacara paringipun Gusti ingkang linangkung luhur. Punapa werdinipun panggih inggih menika pangudi gambing penggalih mila boten mokal. Lamun ta wonten titah Gusti hangge sifat jalulan wanedya ingkang sumadya netepi jejering agesang.
Angan sing ing alamadya mastuti lole jaring akina kinandhi ngangkasa jenema ing maruta ingkang sarta mulat endah edining budaya tulus. Budaya teges laku pangelaing budi titiakane budaya ingkang setunggal landhep panggenanipun kaping kalih tanggaping sasita kaping 3 susila haniraga. Saya dangu caket tindakipun Sriatmaja temanten Sarimbit Gya apagut tingal tebu ing catur netra handayani pangaruhi bawa hambabar manunggaling nala kang tumanem wonten ing sanubari. Sinta kang pareng nitiraken panggihipun Sriatmaja temanten. Sriatmaja temanten Gya Hambalang Gantal. Temanten putri Balang Gantal ingkang winastan gondang kasih. Temanten kakung gemantos Hambalang ingkang winastan gondang tutur. Punapa werdi lan wujudipun gantal. Gantal kang dumadi saking suruh kang lininting tinang sulan lawenang. Werdinipun suruh lamun ginigit tunggal rasane yen dinulu beda lumah lawan kurepe mlatenake Sriatmaja temanten sageta manunggal cipta raja lan karsane. Sasampunipun sinaket Sriatmaja temanten Gya kapanggihaken dumateng Ibu Endang ingkang sampun samanta inggati saida diri. Wanedya ingkang kebat kalimpat seperapat kiwat matek aji puja mantra anjapani Sriatmaja temanten Sarimbit Gya atut runtut reruntungan sak lami-laminya. Sinaraman cekar setaman sekar kembang cetaman meratilaken Sriatmaja mugia saged rutut atut dumugi sak lami-laminipun. Dipun wujiki pratandha supados resik penggalih resik tata lair batinipun. Sekar mayang Gya kaijolaken ya dijol kele. Tukar sekar mayang pratandha tukar tata lair lan batin Sriatmaja temanten manunggal dadi sawiji. Ingkang salajengipun Sriatmaja temanten putri lungguh sesedokan sembah sungkem sujud dumateng ingkang Rama ingkang Raka inggih menika garwanipun pratandha Sriatmaja temanten putri pasrah sumarah dumateng ingkang Raka Kang Mas Bagus Fezal Astu Kurniawan ingkang badhe dibeneken. Manggono Sriatmaja temanten kanggo Gya Amidahan 3 sanalika pecah padha saknalika. Cus. Sak sampun pecah tigan wujud abang lan putih. Pratandha sampun dipun lilani Sriatmaja temanten Sarimbit hanurenaken tulus wiji ingkang sakmangkinipun minangka pangun anglang kejengaken tata turunipun tiyang sepuh kekalih. Salajengipun kucupinipun dipun uji ngangge tirta setaman ingkang winastan wadahe Gendhaga Kecana cinduk ing mustika. Nyemutaken dumateng Sriatmaja temanten kakung muga tansah kebak ing pangati-ati nggih lumaksana bebasan gesangipun wonten ing donya kathah bebaya lan ringkok. Paripurna ditilaksana upacara panggih Sriatmaja temanten Putri Gya jumeneng kakanthi astanipun dumateng temanten kakung. Pratandha lulus rayu niring sambi kala panggihipun Sriatmaja temanten boten manggih alang setunggal punapa-punapa. Ingkang wasa segipun dumateng Rama saha ibunipun anganti Sriatmaja temanten Sarimbit
tumuju wonten ing sasana Rinengga. Ingkang mangkono katingal Sri Atmaja temanten katuntun dening Karama Ibu Pratandha. Senajan to Sri Atmaja temanten sampun hanetepi dharmanya gesang. Ananging tansah kebak panyuwunan lan panuntun dumateng ingkang Rama Ibu. Ingkang salajengipun pinangka Ki Suba Manggolowati sampun hanmratitisaken lampahipun Sri Atmaja temanten Sarimbit. Wanedya ingkang pinangka dados cucuking lampah dasar manedya kang gandhes luwes solah bawane dhateng Nguciwati. Sri Atmaja temanten griya kairit para sanak kadang pamung lan mitra ketingal handher hamabar ngebak ing madyaning pawiwahan. Alah, kowe yo iso. Iya, oke, tak setel. Remu kang sarga sumunar semune angin sembe sesembing suasana. Lonan Sri Atmaja ken lumaksana. Sri Atmaja temanten sampun paripurna anggenipun netepi dharmanya gesang katitik Sri Atmaja temanten badhe kajumenengaken dados raja sedina ratu sedalu. Gegambaran wedal menika Sri Atmaja temanten gadhah panyuwun tartamtu badhe kawujudaken menapa ing dados panyuwunipun dumateng Sri Atmaja temanten Sarimbit. Sampun dumugi ugian ingkang tinuju Sri Atmaja temanten Sarimbit. Ingkang Rama saha ingkang Ibu amjumenengaken ingkang putra saha ingkang putri kajumenengaken wonten sasana Rinengga ingkang Pratandha jumenengaken ingkang putra dados Nalendra. Jumeneng Nalendran katindakaken dening Rama Wartana saha Ibu Gyarti. Nuwun dumateng asanipun Gusti kawrumbing dumadya anggenipun jumeneng nata tansah manggiwana kalih ing rubeda. Kanthi lawan bismillahirrahmanirrahim lenggah kanthi wilujeng rahayu ing sambe kula. Paripurna titi laksana Sri Atmaja temanten kalenggahaken wonten ing sasana Sudatama. Para lawuh saha penenggah sampun paripurna panggihipun Sri Atmaja temanten Sarimbit ing samangke kalajengaken tata cara sungkeman. Dados ing wedal menika Sri Atmaja temanten Sarimbit badhe atur sembah dungkem dumateng ingkang Rama saha Ibu. Awis sadangunipun gesang piyambakipun dereng ngaturaken sembah sungkem punika wekdal ingkang sae kangge nyuwun berkah ingkang Rama saha Ibu
nyuwun pangapunten ingkang Rama sa Ibu, nyuwun pitulung dumateng Rama lan Ibu lan nyuwun petedah supadosa anggenipun netepi jejering agesang tansah manggih yuwana kalis ing rubeda. Sampun kawiwitan siat mojo temanten putih lumangsana hanya keti ingkang Rama saha Ibu. Siap mojo teman putih atau sembah sungkem dumateng ingkang Rama Wartana kali Ibu Giarti. Ingkang putri aturaken sembah sungkem dumateng ingkang Rama. Aturipun siap mojo temanten putri menggah mekaten. Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Kawula nyuwun sesamudra pangapunten Ibu Rama kula. Sadangunipun gesang kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten kawula nyuwun pitedah lan nyuwun pitulung mugi tansah tinuntun mugi margi ingkang leres Ibu saha Rama Wartana ingkang dados sesembahan kula. Paripurna siat mojo temanten ginanti sembah sujud ingkang Rama gantos ingkang Ibu. Mangkono wijining pangandika Semsat Mojo temanten putri tinampi ingkang Rama Bapa Wartana. Iya nggih anakku wadon sing tak tresnani kuwi. Pun Rama ora bisa paring apa-apa mung paring doa restu ya nggih ya. Moga nggonmu netepi jejere agesang nderek guru lakimu tansah manggi yuwana kalis ing rubeda. Mung bapa nyayen pangestu awit bapa ya keh lupute mula sliramu sekebak ati-ati tansah tresna marang garwamu ya paripurna titi laksana upacara sungkeman dumateng Rama ibunipun Sriat Mojo temanten putri gumantos ngaturaken sembah sungkem dumateng Rama Sri Widodo kalih Ibu Puji Haryati. Alon-alon wae, mlakune alon wae. Anggenipun lumangsana tansah kebak ing pangati-ati badhe nyuwun idi pangestu lan doa restu ingkang Rama. Anggenipun lumangsana Sriat Mojo temanten kadya tansah kekanten asta bebrayan bebasan renggang gula pumepyur pulut datan benggang sakrikma saya dangu so caket anyang keti ingkang Rama saha ingkang Ibu Sriat Mojo temanten sanibet giya lenggah sesibukan ngaturaken sembah sungkem dumateng ingkang Rama lan Ibu aturipun Sriat Mojo temanten kagung bagus Pisal punjuk ingkang Ibu Kanjeng Ibu kula nyuwun pangestu Ibu doa restu panjenengan ingkang kawula suwun sadangunipun gesang kula dereng saged mbantu lan bales Rama lan Ibu wekdal menika kula nyuwun doa restu Ibu. Mangkono pangandikaning Sriat Mojo temanten kagung tinampi dening ingkang Ibu. Saking kersane ingkang Ibu. Lulus jroning penggal luntur tumetes luh datan karasa. Iya ya nggih anakku lanang wong bagus. Bebasan sewu bengah ora kaya dina iki. Paisal kowe saiki wis dadi duweke wong liya ora duwe ibu maneh ya nggih ya. Mula ibu mau mangestoni lan bapakmu ora iso paring apa-apa ya mung doa restuku muga kowe tansah mangke wiyono wilujeng ora ana alangan sawiji apa-apa ya nggih ya. Saka bunga ingkang Rama saha Ibu hanampi aturipun Sriat Mojo temanten sarimbit bunga ing tanpa pindan boten saged agambaraken. Paripurna titi laksana sembah sungkem Sriat Mojo temanten sarimbit tiga kalenggaken wonten ing sasana Wisudhatama.
kanthi lulun anggenipun lumaksana tumuju wonten ing papan ingkang kasumedyaken inggih wonten ing sasana rinengga. Para rawuh saha parenggah adicara sungkem sampun paripurna kalajengaken tata adicara ing wedal menika Sri Atmaja temanten sanimbit badhe tepi tata upacara ingkang winastan kacar kucur. Menika ditata cara tiyang Jawi dados imput cara jawinipun kacar kucur menika kangge pemut sinasa ingkang sepuh sampun kesuben ingkang anem sing dereng mangtosi menika wartosipun kacar kucur ingkang winastan Sri Atmaja temanten kagem angudi upok utawi rejeki kangge Sri Atmaja temanten putri. Pramila sadangunipun piyambakipun nyambut damel makarya pikantuk rejeki. Sawetahipun kaparingen ingkang garwa ingkang diputresnani pinangka sigaraning nyawa. Sinuntak blak tanpa ana sing keri beda saiki disimpene saithik. Dipun suntak menika wonten ing astanipun Sri Atmaja temanten putri tinampi kanthi bombong birawaning penggalih. Katitik ana esem sak titik kang lumintir ana latining Sri Atmaja temanten putri. Dinampi lajeng kaasta dening Sri Atmaja temanten menika tondo bilih Sri Atmaja temanten sarimbit anggenipun netepi jaring agesang kanthi lulus rahayu lir ing sambekala datan kuciwa ing sak mangkila tetep ayem tentrem rahayu lir ing sambekala sak lami-laminipun. Salajengipun kacar kucur paripurna sinempen wonten papan sinengker. Ingkang sakmenika ngaturaken tumpeng kekalih Sri Atmaja temanten putri damel tumpeng ing ngajeng menika tunggal dados Sri Atmaja dados tunggal manunggalaken cipta rasa lan karsane. Ingkang sawanginipun netepi tata cara manunggalaken cipta rasa lahir lan batosipun tartantu imut dumateng Gusti ingkang hamur beng dumadi ingkang winastan tumpeng buceng tumpeng metune lempeng lebune ya kenceng mula ingkang diwasati tetep karep ajeg dadi sawiji wong loro ndek karepan sing padha mantep lan padha karep ing mangkono bakal mujudake wujud kang sejati temeka apa kang sedya bakal pinesti dadi duweke kanthi linambaran bismillahirrahmanirrahim. Dar kalimah najan sak sendok neng wujudake pratandha tresnane Sri Atmaja temanten sarimbit datan katalupen ngantos kaken-kaken inen-inen ing yuswa ngantos paripurna datan ical jroning penggalih paripurna titi laksana daharipun dar kalimah kalajengaken wah jane banyu unjukanipun tirta manis ya nek jane iki banyu putih sing darani penting manis tanpa gula niki wis palsu iki ya wis ora apa-apa diombe nduk ya kanthi bismillahirrahmanirrahim sak manis-manis sing gula sing ana jero wedang iki sing manis-manis esemu wong ayu sing tak tresnani bisa lulus rahayu nggon mudahar dipun unjuki tirta manis iki satemah ora manggih alangan sawiji apa. Paripurna anggenipun kunjuk tirta teh kalajengaken menika dimuswasani dahar ulam lembaran. Ulam sampun mastani lembaran menika jet utuh siji. Dereng dicuwil-cuwil pratandha Sri Atmaja temanten putri menika tasih utuh. Dereng rinaosaken
Wiwit wekdal menika sampun keparengaken ngraosaken raosipun dahar. Dicuwil lho. 1 2 3 biak. Alhamdulillah. Ayo dicokot siji-siji bareng. Foto. Dicicipi, Nduk. Le dicicipi, nyicip ngono. Dicicipke, ora ketang pano dicicipi to. Ah, jual ke sithik ben dirasake. Loh, mati to iki. Nggih, niki Sri Atmaja temanten nembe dahar ulam lembaran ya. Niki alam lembaran niki miturut katresnane Kanjeng Nabi sing ditresani iki ulam lembaran. Mula Sri Atmaja temanten niki miturut sunah Kanjeng Nabi mula dahar ulam lembaran. Sampun rinaosaken pedes asinipun. Wes senene ora iki. Para rawuh saha para lenggah. Adicara panggihipun Sri Atmaja temanten sanimbit sampun paripurna anggenipun kawula hangacaran. Dumateng juru karemen kula sumanggaken menawi wonten keluarga ageng ing badhe handerek mundhut pinangka kangge kenangan benjangipun kula sumanggaken sampun ganti saega ing diri. Saking kula pribadi ingkang pinangka hangacarane adicara menika wonten lepat lebupun tansah nyuwun lumudring samudra pangapunten ingkang kathah. Awit menika endah edining budaya saking tiyang Jawi ingkang saged mangertosi tindakaken adat punika pramila bilih wonten luputipun tansah nyuwun agung samudra pangapunten dumateng para rawuh. Saha panganyaruwe pangalembono kula sumanggaken dumateng para rawuh. Kula ingkang pinangka dados pranatacara angacaranipun panggihipun Sri Atmaja temanten tansah nyuwun agung samudra pangapunten. Ing wasana kula cekapi sementen wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng rombongan seni kula samanggaken nglajengaken adicara hiburan kang ngibur para tamu. Sumanggaken Mas. Nggih. Gunging panuwun kang tanpa upami dumateng panjenenganipun nggih Bapak Sabar ingkang kinarya dados panyandra-ning risang pinenganten kalih ingkang wedal sakmenika mapan sampun wonten ing kursi gading damparing kencana yen katingal yen kadulu saking Mandrawa kadosta dening priyagung luhur ingkang tansah agung pangaribawanipun. Dan mudah-mudahan buatnya kedua mempelai, buatnya sang raja dan ratu hanya diberikan kebahagiaan dunia sampai akhirat. Menjadilah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan senantiasa cepat diberikan keturunan yang soleh maupun solamin amin ya rabbal alamin. Dan juga sangat terpantau betul bahwasanya mempelai wanita sangat cantik dan juga rupawan. Ibarat kata kurang condro luwih rupa tenan pengantene wedok di ayu untunge nurun mamake lah nek nurun bapake yo ireng ngepal. Dan juga sebaliknya mempelai pria juga sangat gagah dan juga tampan. Beliau merupakan pasangan yang sangat ideal, beliau merupakan pasangan yang sangat serasi. Mudah-mudahan dengan keidealan tersebut, dengan keserasian tersebut, ya senantiasa dapat memicu kebahagiaan tersendiri buatnya si pengantin baru. Baik, yuk. Saya mendapatkan kebingungan saat ini dikarenakan dari masing-masing request minta didahulukan. Bahkan sudah ada yang lepas satu. Beliau Bapak Haji Ngadiran. Wah, ucul saka bidikan iki. Hah? Lah iya wong beliau yang sangat sibuk. Saya yakin bahwasanya untuk hari ini bukan hanya satu tempat yang dihadiri ataupun sing dirawuhi kali beliau. Lagi-lagi diucapkan selamat siang, selamat datang buat segenap relasi tamu-tamu kehormatan. Luar biasa
betul-betul memberikan jempol 2 buat beliau Bapak Taufik ya, yang mana menggelar resepsi ya di kesempatan siang hari ini sangat luar biasa ya. Tumpah ruah dari tamu-tamu undangan yang hadir untuk memberikan doa selamat, sehingga ini betul-betul menambah kebahagiaan tersendiri buatnya sohibul bait tuan rumah dan juga buat beliau Bapak Kabul ya. Penjenengan wis arep diceluk mbah tenan nek ora nyono randipe ya Mbak Taufik iso besanan karo Pak Kabul ya, mudah-mudahan ya dengan adanya besanan tersebut ya saged rinaget yang tanpa upami anggenipun paseduluran. Baik yuk weni ndi weni oh iya mau tenan salah satu artisnya Nyutriwa, memang beliau yang betul-betul multi talenta, bocah wis ayu priyayine ayu yo opo-opo iso tenan lho Pak Santo, memang luar biasa. Jadi tidak sia-sia dengan adanya Nyutriwa menghadirkan beliau. Lo tak gunggung tak alem tak malah kok jembelo ini. Hah? Siap. Ini dikarenakan dari mempelai ataupun rombongan besan mau ataupun mohon diundang dulu, mohon dipanggil dulu. Sabar ya. Yo. Dikarenakan Anda juga masih tetap sampai sore toh. Jadi untuk yang penting-penting dulu, yang mau beranjak dulu ya. Buat rombongan besan, yuk kami persilahkan di mana posisi Anda. Yang jelas saya berharap betul bahwasanya Anda untuk menuju ke suasana panggung, berkolaborasi bareng bersama Nyutriwa, bergabung bareng bersama Nyutriwa dengan adanya tembang-tembang manisnya yang sudah disiapkan kian oleh panjenengan. Sehingga yuk kita sambut dengan spotnya untuk menyambut kehadiran pengombyong mempelai pria. Loh penjenengan loh Pak D. Enggak. Yuk yang lain panggil semua, yang lain ya, yang lain juga diikut sertakan semua. Jadi lah iso, iku wektune pendek sing arep nyanyi wae ngepol. Jadi aku bingung dibuatnya. Yo. Yuk monggo. Siap. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sibul wabarakatuh. Bet Bapak Taufik sak keluarga yang saya hormati, dumateng cucu saya yang menjalani rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Coba kula lajeng jajal campur sari niki kok dereng enten campur sari niki nggih. Nggih, cocok. Kagem jumbuhaken swasana wonten ing ripalenggan punika, sumangga kawula sumanggaaken lumantar panjenenganipun Pak D Marigun arsa nggih suka parisuka. Kandhane rebutan kok. Aduh, bingung aku digawe tenan kok. Nah. Oke, siap. Yo. Lagunya apa Pak D? Lagu wajib. Apa kuwi? Coba aku njaluk digawe karo pelok barang. Slendro iki. Hah? Slendro. Lho kene njaluk nganggo pelok barang. Ya ora iki khususnya keluarga besar dari Jawa ini minta lagu campur sari ini. Ada juga yang dari Jawa. Ada ya. Jawanya daerah mana? Dari Lor apa kidul? Solo, Karanganyar. Solo, Karanganyar. Oh berarti nek wong Bluro ngarani iki kidulan. Iya. Gitu. Iya. Anggo anggarane di kayak virus saya karbon. Yo. Monggo Mas Tony. Lanjut mawon bener Sabowo. Caping gunung dados. Jangan berdua anak-anak
jarene wis menang jarene wis menang katurutan sing dadang mulai aduh yen tinggal janji yo saiki apa lali walang keke walang kadu gunung kaca dongi seko jagung mung samereno tiruku yen manduk pacilik tapi gunung mae iki mau syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora padha lara Yuk kita bukti Mas Dul. Ben lakendang no ben legeno sapi gunung versi dangdut Yutriwa kejaman berjuang nyotengan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing gadang yen tinggal janji ning saiki apa lali kersa iki yo ana ngendi gunung kaca dongi seko jagung sapi regeno tiru yen manduk pacilik sapi gunung hae Alah sampean bergudul wae iki mau digawe pelok malah sampean jadrak ning slendro syukur bisa nyawa